kok ndongakno apik ya. Mamin abdin muslimin ya ta'u li akhihi bi dhahril ghaib illa qala lahul malaku wa laka bi misli dzalik ya. Awake dhewe kok gelem ndongakno dulure sing ning adoh ndongakno apik, mongko malaikat ya ndongakno sampeyan apik. Ya Allah, dulurku sing ning Malaysia kae Gusti panjenengan paringi lancar rezekinipun ya Allah. Badul. Ya Allah Mbah Dul sampeyan paringi rezekinipun lancar. Malaikat ndongakno ngono mboten. Tapi sebalike nek sampeyan ndongakno elek. Ndongakno elek Mbah Dul, sebalike. Nek sampeyan ndongakno elek, ya Allah, wong kok apa iku jenenge sugih kok ora tau dolan mara rene ya Allah, sampeyan puret rezekinipun ya Allah. Muga-muga entek wong kok medhite kaya ngono. Sak malaikat yo ndongakno sampeyan ngono. Sesuai dengan dungane sampeyan. Mulane ketika awake dhewe iki ndongakno dulur, ora ketang dulure awake dhewe iki ora ana ning gone sandinge awake dhewe iki ndongakno kanthi donga sing apik ben malaikat ndongakno awake iki kanthi donga sing apik. Suwalike nek awake dhewe ndongakno dulure kanthi donga sing elek, mongko malaikat yo bakal ndongakno awake dhewe kanthi donga sing elek. Ngono, Pak.